Tukang pukule wis teka iki. Bagong. Anu nggih. Ndara Setyaki. Iya. Kok le tindak kok kesusu? Nuwun sewu lho, biasane niku nek nyawang Bagong ora ngoten niku. Niki kaya le kejem delok kula. Kuwi gatine napa? Bagong. Nun, kuwi arep endi? Ajeng wangsul. Bali endi? Ayo nang omah. Bali kok nang parane wong. Aku didhawuhi dening Kanjeng Koko Prabu Ndorowati, kowe di ora entuk bali. Jarine kowe arep wadul perkara negara Ngamarta. Kowe arep wadul karo bapakmu yen nggonmu mboyong pusaka telu ora kelakon mergo dialang-alangi Kanjeng Koko Prabu. Padha karo kowe adu-adu antaraning bapakmu karo Koko Prabu. Kowe seneng yen gawe geger, kowe seneng yen kabeh padha congkrah. Mula dina iki aku kon koyak karo kowe supaya aja bali ning Karang Kadempel. Niku tegese adil. Yen ngono kowe nekat. Nggih nyuwun ngapunten den paripaksa kula nekat. Ya nekat tegese kowe wani karo Sencaki. Mboten. Sumpah ora. Terus kok kula wani karo sampean niku kula niku sing arep kanggo menang apa? Sampean duwe gada wesi kuning, kula blas ora duwe pusaka napa-napa. Terus sampean kulino gelut, kula niku blas ora tau gelut. Nek nantang wani. Ning gelute mboten wani. Mula kowe aja bali. Kula ajeng wangsul. Nek bali padha karo wani karo Setyaki. Ora wela wong iki ki piye to ya? Halo. Ora wani. Sing muni wani sapa? Nek ora wani nang kene. Mboten kula ajeng wangsul. Ajeng wangsul ajeng matur bapak. Yen ngono kowe wani karo Sencaki yen arep bali. Ora, Ndara yakin sumpah. Kula ora arep wani karo sampean. Sing tulung nggih menang kowe napa? Sampean niku paribasan gelut bendina tur ya senopati. Lah kok kula ajeng wani karo Ndara Setyaki niku sing menang napa? Manggagas to. Cebol gaya wulan wutonge tong lintang ora bakal kelakon cepak wurunge timun mungsuh duren. Barate kaya dene iwak kecemplung nang sega. Ora bakal iso ilang mung gari ngemplok. Mesti tekaning pati aku. Wis iki nek ora mlayu. Mulih nang Karang Kadempel dijur-jur nang negara Ngamarta malah ngrekoso uripku nek ora. Wis modar tenan aku. Ndono ketemu Linmas. Mrene ketemu Gentho. Gentho cengelmu kuwi. Wah, ngrekoso iki. Bagong. Nggih. Kok nabrak-nabrak ngopo? Ajeng wangsul. Kok bali ngopo? Nggonten perlu. Lah iya, perlune apa? Kono aku bloko. Kula ajeng wadul Semar. Oh, wadul bapakmu dies. Lagi tangane saya gedhe. Modar tenan aku iki. Ora, aku arep ngantem karo kowe. Aku arep jotos karo kowe ning kowe waton bloko. Arep ngopo? Wadul bapak. Mergane wadul. Bapak duwe niat nyirep pagebluk teng negara Ngamarta sarana mboyong pusaka telu. Tumbak Karawelang, Payung Tunggul Naga, Pustaka Jamus Kelima Sada. 3 4 mengkari ndase tok. Ndase dindelepke sisan ora? Ndase dindelepke sisan ora? Dindelepke ora? Ayo kowe tak takoni, ndelepke ya? Heeh. Lho, ta. Jedel meneh sirahe. Lho. Ndelepke ora? Ndelep. Terus langsung saka kene jeng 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 jeng. Aku mabur Sencaki. Bur, langsung ambles. Langsung jedul. Waduh, cilaka iki. Kok kita iki kaya ora grogi babar blas. Bagong, kowe gawe geger. Gawe geger negara Ngamarta. Apa mbok anggep aku wedi karo kowe? Terus karepmu piye? Ayo. Yen pancen wani karo bendaramu, neng ditentokke kaya apa aku sing tekaning pati. Oke, oke, ngejak pirang dina, manut tau Gatotkaca. Wajit. Ayo. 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 Wis krekoso iki. Apa ora kowe? Aduh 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 aduh. Minta ampun Gatotkaca. Lumuntur Sang Rekyana patih undanging prawadya bala Pok sur tambur myang suling pepandhen dalutek mewah bandera kakandha mawarna-warna pindha jaladriana sri kawuryan ong ong. Koko Prabu ingkang putra ing Garbaruji Setyaki cemadung dawuh. Wa Prabu ingkang putra ing pringgodanipun Gatotkaca cemadung dawuh. Wa ingkang putra ing Jangkar Putra Antarja cemadung dawuh. Pakdhe, eneng apa Pakdhe? Pakdhe Ndarawati kok ngawe sanggane para putra sajahe nemu wigati Mbabarana karo putra-putramu kabeh ana wigati apa lan bakal diparingi kewajiban apa Pakdhe? Setyaki wonten timbalan. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan wa. Antasena dawuhmu apa Pakdhe? Wektu dina samangka pancen kowe tak klumpukake. Ingkang wigati ku tak blabari sejatine lelakon ana ing Datulaya. Senadyan Dimas Setyaki melu sowan parandene adoh. Parane mula ora ngerti lelakon ingkang dumadi ana ing Datulaya. Nggih. Mila ingkang saking mriku kula cemadung dawuh Koko Prabu. Jroning perembugan Datulaya negara Ngamarta mau nyara widekake pasumenan ingkang dilakoni dening Yayi Prabu Darma Kusuma. Durung ngampung babak anglayoni jujul lan usuli. Sowane Panakawan Bagong ing nalika semono ngandhakake yen to Semar entuk sasmita. Negara Ngamarta bahkan keleman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore tekaning pati sore lara esuk ketiwasan. Lho iki. Mula Bagong tumuli nyuwun kelawan para Pandhawa mboyong marang pusakaning Pandhawa telu cacahe tumbak Karawelang payung tunggul naga. Sartaning pustaka jamus myang jimat lima sada. Nadyan para Pandhawa maringake nanging rasaku ora kepenak. Mula tumuli aku menehi wangsulan kelawan Bagong ning kok sisip sembire kurang-kurang bejane. Iki mengko malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Lajeng para paduka Setyaki wonten timbalan. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Bagong ngancam kelawan aku bakal bali marang Karang Kadempel. Lan matur marang Kyai Semar Badranaya yen to nggone mboyong pusaka mau gagar wigar merga digondheli karo Nata Ndarawati. Ing ateges Bagong mung bakal adu-adu tegese nglincipi cara ngapa-apa. Mula kang saka kuwi Setyaki Bagong golek ana. Ngendi gone ketemu aja entuk bali marang Karang Kadempel, mengko mundhak ora prayoga kedadeane. Lho iki ngestakaken dawuh. Lajeng pangkatipun ingkang rayi benjang menapa? Ora ketang sambung obor, celok lintang tumuli mangkat dina iki. Menawi mangke Bagong berguguk utawa waton menapa dipun paringaken purba wasesa wonten astanipun ingkang rayi. Setyaki. Kena kowe milara Bagong nanging aja nganti lara lan gedene tekaning pati. Yen ngati kateman kaya mengkono mengko mundhak ora prayoga. Lah rak ngoten tegesipun anggene kula tumandang mriku mboten tidha-tidha. Iya, pancen mengkono. Mara gage mangkat to, nyuwun pamit tambang pangestu. Gatotkaca nyuwun pamit tambang pangestu Wa Prabu. Nadyan ing putra Jangkar Bumi nyuwun pamit tambang pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Gir. Anakku kabeh Gatotkaca Antarja Setyaki. Thank you. Mangusum yo ngambrengeng kadi karonaning kaswase dosang gondo Astratmaja. Ong ong long-long lalu mangulati surya mangrangsang. Ong kok dengaren aku arep lunga tok candhet, Pak. Antasena, piye? Kakangmu Gatotkaca Antarja wis nyendikani dawuhe Kresna kakangku. Heeh, terus mung wae maneh Kresna kakangku ora jujur. Karo sapa? Karo anak-anake kabeh. Sebabe kowe ngerti dhewe. Kowe tak kandhani saklungane Kresna nututi Bagong. Pusaka telu ya kuwi tumbak Karawelang, payung tunggul naga, pustaka Jamus Klimasada. Oncat saka pagedhongan pusaka. Lho. Pusaka telu oncat saka pagedhongan pusaka, Pak? Ya. Nendi? Ngetutke lakuning Bagong. Pusaka telu mau kedadian saka menungsa, kedadian saka ratu sing digdaya. Mula panggraitane tan prabeda kaya menungsa. Kena tak upamake yen to apa kang dadi gegayuhane Semar kuwi murni lahir batin, ora kececekan rasa piye-piye. Oh ngono, ya. Mula kowe tak candhet kowe aja ngestokake dawuhe Kresna. Terus malah kowe tak dawuhi. Dawuhi apa? Mbelanono Bagong. Aku, ya. Engko nek aku diseneni Pak De, nek kowe diseneni bapakmu Ndarawati, mengko wadula karo aku, aku sing wangsulan. Dasare apa aku tok kon ngewangi Bagong? Bagong wong ora salah, Bagong wong ora luput. Kresna kakangku paring dawuh karo Setyaki, diwenehi Purbawasesa yen Bagong berguguk utawa waton tegese Bagong arep dipulasara. Sithik akeh Werkudara tau tate nampa pangudange Bagong, aku tau dimong karo Bagong. Yen Bagong nandhang lara, aku ya ngrasake lara. Yen Bagong kena apa-apa, aku sing kapitunan. Mula kowe rasah melu-melu kakangmu loro kae. Yen perlu kowe mbelanono Bagong, ning tak jaluk nggonmu mbelani aja nganti kawistara. Oh iya, ya manut, Pak. Dadi aku iki ora melu Pak Ndrawati ning ngestokke dawuhe bapak. Kowe mbelanono Bagong. Lah iya aku ngestokke dawuhe bapak. Yo. Mangkat golek ana Bagong, ewang-ewang ngono, mesakake. Wah, kae Panakawan. Kae abdine Ngamarta. Kresna kakangku sajake wis lara ati karo Bagong nganti dawuh karo Setyaki. Yen Bagong bakal terus bali, bakal dipiloro. Yen ana apa-apa kowe sing tanggung jawab. Yo, ngestake dawuh. Rasa kuwatir, Pak. Taiwangane. Nek panjenengan arep nyikara karo Bagong, moko Bagong aku sing tanggung jawab. Wah, janji neng apa-apa iki tumandha ning Bagong kowe sing tak ajar. Iya, wis beres, Pak. Acaryan putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradenta. Ong ong wisanggeni maya Wisnu Pradenta. Ong. Kena aku mulih omong bapak tenan. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Lah kok sinuwun Ndarawati kok cubriya karo bapak. Mongko niate bapak ki nyelametke kahanan Ngamarta. Bapak merga entuk impen nek Ngamarta arep ketaman pegebluk. Lah kok malah dikira bapak arep kepengin duwe derajat pangkat srana kenggonan pusaka telu. Walah, alah bapak ki nek gelem sugih ki ket biyen. Ora saiki iki lagi pengen sugih, ora saiki iki lagi pengen derajat pangkat. Nek pengen derajat pangkat iki ket biyen. Ya, iya kowe Kresna kowe. Sinayeng Manggelung. Ratu ki nek awake ireng mesti cubriya karo sapa-sapa. Lah kok dadi tekan semono lek mung nggagas karo bapak. Tak kandhake Semar, nek Semar nesumba dadine negara Ngamarta aku wis leleh luweh. Wis mbuh aku pokoke iki. Aku nek lapor bapak dadi geger mesti aku ya disalahke. Bagong tumbak cucukan, cangkeme ora tau diatur. Ngrekoso to? Ning nek ora tak laporke, ha Kresna arep bungahi. Mengko terus omong sapa-sapa nek Semar duwe niat liya, ha wis cilaka, Semar elek. Wah wis aku iki dalam suasana berdiri di persimpangan yang bersama-sama sulit. Jan wis ning manah luweh. Entek obat pirang-pirang ya luweh. Nek ora tak omongke bapak ndak tuman bae, Pak. Glo. Kowe dipaido karo Sinuwun Ndarawati, Pak. Perkara kowe ora trima, masalah iki rampungno karo Sinuwun Kresna wae, Pak. Ngandel ora? Tukang pukule wis teka iki. Bagong. Anu nggih. Ndara Setyaki. Iya. Kok le tindak kok kesusu? Nuwun sewu lho, biasane niku nek nyawang Bagong ora ngoten niku. Niki kaya le kejem delok kula. Kuwi gatine napa? Bagong. Nun, kuwi arep endi? Ajeng wangsul. Bali endi? Ayo nang omah. Bali kok nang parane wong. Aku didhawuhi dening Kanjeng Koko Prabu Ndarawati, kowe di ora entuk bali. Jarine kowe arep wadul perkara negara Ngamarta. Kowe arep wadul karo bapakmu yen nggonmu mboyong pusaka telu ora kelakon mergo dialang-alangi Kanjeng Koko Prabu. Padha karo kowe adu-adu antaraning bapakmu karo Koko Prabu. Kowe seneng yen gawe geger, kowe seneng yen kabeh padha congkrah. Mula dina iki aku kon koyak karo kowe supaya aja bali ning Karang Kadempel. Terus nek kula nekat bali tak jotosi. Ngandel ora. Wis, Semar ki ndadak kongkonan aku ki ya ngapa to ya. Biasane ki diokongani Petro kok dadi aku ngono lho. Wah, wis masalah meneh. Wus. Ya aku mulai ya dijotosi nang kene ra urung kok ya dikethaki. Rumasaku kok repot temen to iki aku. Bose dina iki kowe niat neng kene apa bali? Nek niat kula bali. Kowe arep wadul. Merga kula bapak nggih dinyak kalih Ndara Kresna, dikira bapak niku duwe niat ala, duwe kepengin duwe derajat pangkat. Sarana alasan negara Ngamarta bakal ketaman pegebluk terus nyilih pusaka telu. Sinuwun Kresna cubriya karo bapak nek bapak kepengin dadi wong derajat, dadi wong pangkat. Ha niku tegese ra nglarake ati to. Kula anake Semar, nek bapak kula dulake kaya ngoten niku ati kula ya lara. Perkara iki rasah didawake. Kowe nang kene wae rasah nendi-nendi. Nang kene wae rasah sing makani sapa? Nang kene nek nganti dinan-dinan terus kula ngelih piye ayo. Mula kula tak wangsul tak lapor karo bapak mawon. Mengke perkara niki men dirampungke bapak karo Sinuwun Kresna. Niku tegese adil. Yen ngono kowe nekat. Nggih nyuwun ngapunten den paripaksa kula nekat. Ya nekat tegese kowe wani karo Setyaki. Mboten. Sumpah ora. Terus kok kula wani karo sampean niku kula niku sing arep kanggo menang apa? Sampean duwe godhong wesi kuning, kula blas ora duwe pusaka napa-napa. Terus sampean kulino gelut, kula niku blas ora tau gelut. Nek nantang wani. Ning gelute mboten wani. Mula kowe aja bali. Kula ajeng wangsul. Nek bali padha karo wani karo Setyaki. Ora wela wong iki ki piye to ya? Halo. Ora wani. Sing muni wani sapa? Nek ora wani nang kene. Mboten kula ajeng wangsul. Ajeng wangsul ajeng matur bapak. Yen ngono kowe wani karo Sencaki yen arep bali. Ora, Ndara yakin sumpah. Kula ora arep wani karo sampeyan. Sing tulung nggih menang kowe napa? Sampeyan iku paribasan gelut bendina tur ya senopati. Lah kok kula ajeng wani karo Ndara Sencaki niku sing tunggu menang napa? Manggagas to. Cebol gaya wulan wutonge tong lintang ora bakal kelakon cepak wurunge timun mungsuh duren. Kula timune sampeyan durene glundungi mesti memet. Yen ora gelem tak glundungi kowe nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Bajigur tenan. Wis ora prayitna. Ndara Sencaki wis ngadeg. Mulih, kula ajeng mulih, rasa mulih, kula ajeng mulih. Dies. Kok tegel ya kataku. Asem kok metu kecape ndasku. Wah, lah nek ngono pancen wis. Wis aku kesonjombaya tenan iki nang Ngamarta. Mongko mesti iki sing didhawuhi kaya aku ora mung Sencaki tok. Ngibarate kaya dene iwak kecemplung nang sega. Ora bakal iso ilang mung gari ngemplok. Mesti tekan ning pati aku. Wis iki nek ora mlayu. Mulih nang Karang Kadempel dijur-jur nang negara Ngamarta malah ngrekoso uripku nek ora. Wis modar tenan aku. Ndono ketemu Linmas, mrene ketemu Gentho. Gentho cengelmu kuwi. Wah, ngrekoso iki. Bagong. Nggih. Kok nabrak-nabrak ngopo? Ajeng wangsul. Kok bali ngopo? Nggonten perlu. Lah iya, perlune apa? Kono aku bloko. Kula ajeng wadul Semar. Oh, wadul bapakmu dies. Lagi tangane saya gedhe. Modar tenan aku iki. Ora, aku ora arep ngantem karo kowe. Aku ora arep jotos karo kowe ning kowe waton bloko. Arep ngopo? Wadul bapak. Mergane wadul? Bapak duwe niat nyirep pagebluk teng negara Ngamarta sarana mboyong pusaka telu. Tumbak Karawelang, Payung Tunggul Naga, Pustaka Jamus Kelima Sada. Terus kok dipenging kalih Ndara Kresna ati kula lara, bapak dikira duwe kepengin derajat pangkat mboyong pusaka telu. Oh, terus ambareng niku kula nesu, kula terus bali metu riki niki ajeng mulih niku cegat Ndara Sencaki. Lho, Paman Sencaki. Heeh, anu ya, anu nggih. Ngopo Paman Sencaki? Nyegat kula, kula ora entuk bali. Ning kula pengen bali. Terus diantel sirah kula. Dies ngoten. Asem kok. Ora siap e kula. Lho, nek siap wani apa? Ha ora. Wong ora wani kok dadak siap barang ora. Wis ora-orane iso ngampet le lara to ya. Terus piye? Lah terus sampean mriki aja napa? Menging kula bali. Ora. Aku mrene iki aku entuk dawuhe bapak. Bapak sapa? Lho, bapakku. Bapakmu sapa e? Lho. Kowe iki tak tonyo lho malah ora bosok. Anu bapake sinten sampean sinten e? Bapak Werkudara. Wah, Bapak Werkudara ngendika pripun? Antasena, kowe aja nganti wani karo Bagong. Kowe aja nyikara Bagong. Ning Bagong kae tau tate ngudang aku, momong aku, malah nek perlu Bagong kae wangono. Mergo niate Bagong kae suci. Niate Semar ki ya suci. Ming Kresna sing sajahe golek-golek perkara ngono. Ndara Werkudara ngendika ngono? Iya. Wah, pancen piyai sip tenan. Ngerti lambe ati kula. Lah iya, lah iya. Mula aku kon ngewangi karo kowe. Ah, nek ngoten nika sencake nika mang jotosi. Kosek, kosek. Nek aku jotosi mak cilik Setyaki aku wani, ning kok nek didelok wong akeh iki kayane ora wangun. Lah terus kowe maju meneh. Papakno mak cilik Setyaki. Kowe iki ora-ora edan to? Lho lho. Kok malah ngunekke edan? Lah kula niku bar diajar e. Bar diantel nggon bathuk. Dies ngonten kula klengkangan candhak, sirah kula jebleske lemah brek. Kula madhep mriku diantel cengal kula dies. Kula niku pun ajeng mlayu kok maju meneh samane mriku ta. Sik to, matane ora mendono-mendono ngono kuwi. Kowe maju meneh tak ewangi. Lah iya, wis genah. Terus lek arep ngewangi piye? Nek kula tekan mriku wis mati, piye ya? Iki nek dinggo nek omong ki. Ngene to, kowe maju sik, ning aku tak manggon ning awakmu. Wah. Wah, arep seneng karo bojoku kowe, ha. Ora ning awakmu, ora ning omahmu, ora, ning nang manggon ning awakmu kuwi. Oh, tak kira nek manggon serumah karo aku. Ngerdingke kowe, ha ta? Ora iya wae. Mula nek bojoku memeni kok wirawiri. Wirawiri dengkulmu melocot kuwi ora. Wis saiki kowe tak angslupi. Angslupi pripun? Kanthi badan sukma aku manggon ning awakmu. Nek kowe tak nggoni, kowe diantem ora krasa lara, patene ra iso mati, kowe iso apa-apa wae kowe digdaya. Nane? Tenan. Ora ngapusi lho iki? Ora. Serius lho? Iya, serius. Carane? Ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Saniki? Iya. Metu pundi? Metu cangkem? Ah, heeh. Ora sedeng. Metu ngendi? Metu sing ngriki amba ning ketoke ciut ning amba niki. Ning rada jenes lho, hus. Wegah aku, kowe ngamet ambegan. Ngesane iki? Heeh. Wis, aku tak mlebu ning awakmu ya. Kowe nek wis mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo bakale dadi wong digdaya. Kowe diantem ora ngrasake lara. Kowe dipateni ra iso mati. Aku tak mlebu ning awakmu, kowe dadi wong digdaya. Mbah! Slamodar. Lha ngampet ket mau omong wae ora. Oh ya lali ya. Lali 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 tak bisa lali. Ayo guys. Wis wis. Ing tiba kantep Bayu Atmaja ngeling ana risang. Ngeling ana risang satriya Wiratamtama. Ong. Wis, Gong. Wis. Aku wis mlebu. Nanti kepentut e. Mpun mlebu? Wis. Lho, wedian. Teng awakku lho. Heeh. Ora mbrenjul ya? Iya. Padahal sampean gagah kula cendhik lho. Aku rak badan sukma nganggo panglemunan. Oh, mekaten. Iya. Naming kowe diantem mak Trisniaki ra ngrasake lara. Tenane? Tenan. Oh, ngopo? Ndasku ajebleske lemah sik. Ternyata ora krasa edan gleleng iki. Eh, saya. Sencaki aja meng kowe sak maratuamu kon tekan kene. Aku mau sia-sia karo aku. Terus keluwihan liyane napa ni? Keluwihan liyane napa? Keluwihan liyane sakarepmu karo ngopo-ngopo iso. Mabur? Iso. Tenane? Iso. Nek mabur carane? Sikile gedruke lemah ping 3. Engko terus iso mabur. Asli? Iya. Niat batin mabur karo gedruk lemah ping 3. Weh, yo tenan asem kok. Wah, wis gleleng tenan iki. Wah ngendi-endi ketok. Golek kamar mandi sing ora ana gendhenge. Wah, ngandel ora. Waduh. Wah. Aku nek ora diuculi ngono kae iki. Kisra nang pikiran. Wah, wah bajigur tuwa. Bareng dangak untune entek. Wis wah, waduh, edan gejlike pirang-pirang. Nek medhun pripun iki? Ya mung kari medhun ngono wae, niat ati medhun. Oh nggih. Dun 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 dun. Landing landing landing. Ya. Wah, guys iki nek kula tak bali mawon. Lho lho kok bali piye? Arep tak pamerke bojo kula e. Kae dirampungi sik. Oh nggih nggih. Ambles bumi kaya sampean ya iso. Iso. Carane ngampet ambegan. Terus nglethak ngono wae ora bablas. Weh. Nek kejeglok. Ayo tratapan e. Ndar Antasena iki sok ngapusi. Kok nek nglethak duwok ngono ra ya menjoto. Ora, wis to, yakin wae. Weh. Weh, lah tenan e. Waduh. Oh ya mung peteng. Ora ana apa-apa. Ora ana wong dodol rokok barang iki. Wae wae lah waduh, waduh telone gedhe-gedhe tenan iki. Iki apike aku ambles bumi nggawa karung, telone tak panen ning njeron bumi. Sesuk nek do panen mung kari gagang tok. Aja ah mesake among tani among kisma. Jong. Wah bajigur nabak sapi teng. Nek ra nise wis. Weh lah wis sarean iki kuburan. Ketok iki. Wah, lho iki kok madhep ngetan. Wedi ya ben omong-omongan ro jejere. Nek ora tak benake paling iki jarene sok disiksa kae paling disiksa iki. Wah, iki ana sik gari balung tok. Wah, ana sing sik wuta iki. Wedok e. Pumpung meneng wae. Mau ah, rapik. Jedel ah. Iya, mabur. Medhun meneh. Ambles bumi. Jedel meneh. Mabur. Ben arep tak tanjake pokoke. Ora kowe arep maju perang ya apa? Sak ngarepku kowe iki meneng wae ta. Meneng jero kok cerewet. Oh, aku metu modar kowe tiba. Aja, aja, ndak rantas. Ampun metu lho. Iki tak buntuti kabeh bolongane. Tak leboni lilin. Ben mangkel aku. Ampun metu lho. Ora, ning medhun, guys. Gek dirampungke pakaryane. Ayo. Amo Suramarata Jamrata ing bagian padha-padha. Sentyaki, kowe mau ngantel aku ya. Ini pembalasan Arya Kamandanu. Ewake wis diajar karo Setyaki isih begogok nang kene. Wong iki aja sok sumbar. Ngono. Wong iki aja sok sumbar ndak aber. Gajah kae ngegungke tlalene ning kala mangsane apes tlalene. Ula kae ngegungke wisane ning kala mangsane aber wisane. Manuk kae ngegungke swiwine ning kala mangsane pepes swiwine. Ngono? Glopa-glape. Glopa-glape. Gajahe kepengin menek. Eloke. Kowe iki omong apa? Aku kok malah nembang to iki. Ayo Sencaki kowe arep ngapa kowe? Kowe arep ngapa? Kowe ngeyel karo Setyaki apa perlu tak jempalani meneh? Isih kurang nggonku ngajar karo kowe. Kurang. Ayo ketokno gondo wesi kuning. Keprun ndasku. Nek nganti aku cilik sambat gedhe nglekar sambat lara meguru karo kowe. Lho. Apa kowe bar meguru anyar? Sencaki, aku ki anak Semar. Semar ki dewa Kejawantah. Aku nek wis diwenehi kekuatan karo Semar. Lihatlah. Tontonen, aja kedhep. Mengko ndak dikira aku gawe-gawe. Ya, delan ya. 1 2 3 4. Mengkari ndase tok. Ndase dindelepke sisan ora? Ndase dindelepke sisan ora? Dindelepke ora? Ayo kowe tak takoni, ndelepke ya. Heeh. Lho, ala. Jedul meneh sirahe. Lho. Ndelepke ora? Ndelep. Terus langsung saka kene jeng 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 jeng. Aku mabur Sencaki. Elok tenan. Bagong medeni. Iso ambles bumi, iso mabur. Kok Prabu kula sumanggaken kula mboten saged mengsah Bagong. Gilani katitayan. Nuwun sewu nggih. Paman Garbaruji wonten menapa Bagong Bagong saged ambles bumi, saged ngambah dirgantara kula sumanggaken nggih. Suramrata Jamrata imbangan padha-padha. Iki cah gleleng, duk deng sama ladeng, duk bis sama kubis. Ayo, Sencaki mundur. Sapa iki satriya nganggo rompi? Bar nyanyi dangdut ta. Parat. Weh, Gatotkaca. Ora basa. Basa sampean mung arep mbelani Kresna, ta? Tak basanono sampean belani Nata Ndorowati. Iya atau tidak? Hah? Mula tinimbane aku basa daki-daki ra urung sampean mungsuhe Bagong. Ayo sampean ngejak apa? Ayo ngejak apa? Ngendel kene iso mabur sawangan. Edan ra wedi. Medun, medun. Medun kaya aku banter. Medun kok alon-alon. Welo ngece kowe. Padahal aku ora iso medun banter. Hah? Mabur wis tak duduke. Sekali iki kowe ora kaget. Pancen satya pompengan. Delon. Asem ora wedi. Jedul. Mabur, langsung ambles. Langsung jedul. Waduh, cilaka iki. Kok kita kaya ora grogi babar blas. Bagong, kowe gawe geger. Gawe geger negara Ngamarta. Apa mbok anggep aku wedi karo kowe? Terus karepmu piye? Ayo. Yen pancen wani karo bendaramu, neng ditentokke kaya apa aku sing tekaning pati. Oke, oke, ngejak pirang dina, manut tau Gatotkaca. Wajit. Ayo. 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 Aduh. Aduh. Mati aku aduh. Wis kerekoso iki. Apa ora? Aduh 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 aduh. Minta ampun Gatotkaca. Ora bakal tak wene wacak. Tinimbangane kowe urip. Tinimbangane kowe bakal gawe geger negara Ngamarta, Bagong tak pancat pundhakmu tak jebol sirahmu. Waduh. Waduh piye iki? Kecekel endasku. Mati dening aku. Aduh. Ah, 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 ah. Kiai Semar, paripaksa aku tumindak kaya ngene. Yen pancen Siwa Semar ngluputke Gatotkaca tak akoni. Aku kleru. Ning anakmu ya kleru. Gawe ontran-ontran, gawe geger ning negara Ngamarta. Mula kudu nampa paukuman ingkang sakmurwat. Bagong, aku njaluk ngapura. Paripaksa aku kudu tegel karo kowe, Bagong. Asem yo akeh semute to kene iki. Kene weruh wong mati pindah we girap-girap. Nyatane dirubung semut tenan e. Ketoke sandiwara kok mencokoti semut geni aku ngrekoso. Wis ayo. Pokoke nek ora tak gawe sungsang bawana balik mumpung Bagong lagi ngleleng iki. Ayo sapa sing arep ngetok mungsa aku legane ngati. Antarja iki. Ya dasar para nyata Bagong. Kan mbelani Kresna ya ana. Gatotkaca wedi karo aku. Gila karo aku sencaki mundur. Kok dadi kowe arep mungsuh Bagong iki tanggo menang apa? Bagong mentas meguru anyar. Sawangan. Sawangan dina iki Bagong iso ngambah Dirgantara. Ora mandi ya. Endi mabur? Jarene iso mabur kok ora iso. Aku nek mabur mung sekilan. Ora tau dhuwur-dhuwur. Mergo aku fobia ketinggian. Mabur ora iso, ambles bumi sawangan ora. Oh. Wedan. Kok macet kabeh iki? Ora ana sing mbelani babar blas iki. Lha iki piye iki nek iki Antarja kok sik tak telitine. Apa ana kabel sing ucul utawa ana mesin sing rusak kok dadi aku ora iso mabur iso ambles bumi iki mesti ana sebabe. Wah. Sincan wis metu. Sincan biasmu. Ya salahe ora omong-omong. Mau ora ya omong-omong dadi kula niku ora patek kisinan ora. Piye iki? Minggir. Minggir ganti aku. Ampun gelut lho Kakang Adi. Wis ben. Nek kono ngewangi Siwa Ndorowati tak wanenane Gong, tak jajale Kakang Antarja karo Antarsena iki menang sapa? Aku ora marahi lho iki engko dadi masalah meneh iki engko. Engko sing disalahke aku meneh iki engko Dan. Menengo. Ngopo, Kang? Didhawuhi karo Siwa Ndorowati Bagong ora entuk bali. Oh sik, Bagong ora entuk bali iki Bagong arep bali nang sapa? Wong Bagong bali nang omahe dhewe kok ora entuk ki piye? Kuwi hake Bagong. Kuwi kamardikaning Bagong arep bali ning omahe. Perkara Bagong arep ngopo-ngopo ning omahe kuwi wis purbawasisaning Bagong. Tur karo meneh tak delok iki mau bapak paring pangandikan. Paring pangandikan piye Dimas? Yen to tumbak karo welang payung tunggul naga. Pustaka James Lima Sada uwal saka pagedhongan pusaka melu lakuning Bagong. Ateges apa kang dadi sediane Semar kuwi lahir batin ora ana niat liyane nggone bakal kepengin Gawe tentrem negara Ngamarta. Apa ngono Dimas? Aku sing didhawuhi bapak. Malah aku sing didhawuhi supaya ngayomi karo Bagong aja nganti dipulasara karo Kakang Antasena, Kakang Garukaca lan Mak Cilik Setyaki. Ngono Dimas. Heeh. Ya yen pancen ngono terus aku piye? Apike malah kowe karo aku saiki melu ning Karang Kadempel. Mergo iki wong Ngamarta karo bapak ya wis arep budal ning Karang Kadempel. Lah Siwa Ndarawati wis to, ora usah dadak melu Siwa Ndarawati. Mane kowe engko melu kewirangan, kowe melu isin, kowe manut aku apa manut Siwa Ndarawati? Ya wis aku manut Dimas Antasena. Lah ngono malah kepenak kok. Ah, apik iki perdamaian iki jenenge. Wis ora ana permusuhan. Sampeyan ya ora duwe nganu rasa kali kula to? Ora, Bagong. Syukur, syukur. Melu seneng kula melu bungahan tanpa upama. Iya. Wis nek ngono Kakang manjinga jroning bumi sik, mengko tak sasmitani nek aku arep makan ning Karang Kadempel. Oh ya Dimas, aku manut karo kowe Dimas. Heeh, Kang. Kabeh wis katon padhang. Nggih. Wis kowe bali yo. Anu nek mulai seneni bapak. Lho kok seneni bapak mergane kula ora nggawa pusaka telu. Tumbak Karawelang, Payung Tunggul Naga, Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Aku ngerti niate kakekne Semar kuwi pancen suci lahir batin. Heeh, anu nggih. Mula kowe tak kandhani ya. Pusaka telu mau sejatine ora pusaka bain-bain, nanging pusaka mau kedadian saka Nalindra, Nalindra ingkang sekti Mahambara. Mula pusaka telu mau panggraitane tan prabeda kaya menungsa. Nggih. Lah kuwi sawangen saiki. Pusaka telu kuwi ning mburimu ngetuti laku jantramu Bagong. Masa? Tenan, aku ora goro. Udus. Wedian. Niki napa mbiyen kedadian saka menungsa? Iya. Menungsa kabeh tur Nalindra kabeh. Wah, mula kok dong karo karepe Bagong. Niki sing niki napa Tumbak Karawelang. Sing niku Payung Tunggul Naga. Kok kaya gada? Lagi mingkup. Oh. Kuwi nek digarke ya iso. Oh nggih. Sing kaya layang tanpa tulisan iki Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Ora saben wong iso nyekel kuwi ya. Nggih. Bejo kowe iso nyekel kuwi, aku wae ora wani nyekel pusaka telu. Ning jarene punden Pandhawa nek arep nggawa pusaka telu kuwi disembah sik. Hah? Disembah. Men aja kuwalat. Oh nggih, siap. Keparang pusaka menika kula beto wonten Karang Kadempel, Ndara. Ya, kono gawane ning Karang Kadempel. Malah kandha bapakmu iki nom-noman lancur-lancur Pandhawa tak irit ning Karang Kadempel, bantu karo bapakmu, Gong. Wah, siap matur sembah nuwun. Pun nek ngoten kula tak beto pusaka niki nyuwun pamit nggih Ndaratasena. Ya ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya, Gong. Nggih, matur sembah nuwun. Kresna sinayeng mangglung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kuwitiran ing asta kang kumitiran ing asta. Oh, jagat wesane Bathara Arjuna kula wonten paring adhawuh. Saka pangrasaning pun Kakang apa kang dadi niating Kakang Semar mau sayekti ora mung mligi kepengin ndandani negara Ngamarta. Ing ngaturing Kyai Semar ngendikake yen ta ora suwe negara Ngamarta bakal ketepan pegebluk. Bisa birat saka pegebluk mau yen ta Kyai Semar mboyong pustaka Jamus Lima Sada tumbak Karawelang lan payung Tunggul Naga kasinggihan mekaten. Nanging saka pangiraku kok ana niat liyane dene Kakang Semar kok mboyong pusaka telu mau. Koko Prabu sampun ngantos nggadahi panyokra bawa ingkang boten kaliyan Kakang Nayantaka. Kula ngertos pambeganing Kakang Semar Badranaya. Arjuna kula wonten maring adhawuh. Kowe tak kanthi nang kene iki ming bakal tak tanting kowe percaya aku apa percaya Kakang Semar? Wis mara gage wangsulan. Inggih. Inggih piye? Inggih. Ora usah dadak kowe wedi. Kowe percaya Nata Ndarawati apa percaya Kakang Semar? Yen kowe percaya Kakang Semar gage, saiki kowe nyango karang kadempel. Nanging yen mengkono niat liyane Kakang Semar nggone kedunungan pusaka mau, kowe aja nutuh pun Kakang lho. Ning yen kowe melu Nata Ndarawati, ayo ta bebarengan dina samengko njugarake niating Semar nggone bakal nampa pusaka telu. Sartane bakal dandan-dandan negara Ngamarta. Dicoba lahir batine apa pancen kepara nyata niate kuwi mligi. Niat bakal gawe tentrem ing Ngamarta apa pancen kesasapan niat liyane Janaka? Ing Kresna sinayeng mangglung mintonaken dewi kramanira kanggo mitirane asta aneng asta. Oh, lajeng kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu. Dene mekaten pangandika paduka Janaka kula wonten paring adhawuh. Tunggunen nang kene. Aku tak golek Pintasraya supaya samengko nggone bakal njugarake karepaning Kyai Semar bakal saya kuat lan saya kukuh bakuh niating Nata Ndarawati. Kula sumanggaken. Aja lunga lho Janaka. Mboten Koko Prabu, kula tengga wonten mriki.